awak ya malah serba salah. Ngerti kaya ngono kelakuan Berdol. Lek tak muni cempluk iki keluargane ku mesti murat marit. Kayak mesti rame neh. Tapi ora tak omong iki nyawang Desi kok ora mentolo aku. Berdol iki ora mari-mari lho Bangga. Gendak wong wedok ae. Tak omongi lah, tak niati. Lah kae Desi ning kono pas iki. Si Teng, tangane kasar ki ambune ini. Walah Dede ya koroh lho. Coba aku keluarga romantis apa mau? Aku susah romantis tuh ya. Pinter. Iya. Gue mau nanti Dek. Neng balik desa. Eh, penting Dek, kita nanan lho. Boleh ya Bu Nendi. Enak penting apa lho? Ya masalahnya Bapak. Ini apa Bapak? Andok main rondoneh yang saya gini. Masuk tuh ya. Masuk. Aku mau keluar kabul. Pernah di. Edar sih. Ke ibu apa enggak ya? Dan makanya gue aku tak omongin. Di mobilnya lo yura neng rumah. Siapa sih gue? Itu gue mobilin gue. Orangnya lo aku ke. Ya gue sama dia orang ngerti. Eh, aku harus ngomong dia. Ini gak mau ngomong tuh ya. Iya maksudnya tenangan nih kayak gue. Tapi sandalmu ku lho, iki mau tas takpal. Sepurane lali. Aku lawur sampeyan lali sembarangan ya. Bombalne, arep omong opo? Aku arep pamit, Dik. Pamit nang dine lho, Yeng, kena tas mulih ngono. Arep lek rondo anyaran. Ndak piye wong hubungane awake dhewe karo Bapak Murad Stone ini? Piye to yang maksudmu ki? Terus hubungane awake dhewe kok anggap apa? Aku kurang apa to karo awakmu? Kok tegomen lo gak dolanan hatiku? Jahat men lakmu, Yeng. Nyapa gue yuk, enak sih lucu. Ya udah lo, Dek. Aku lo minggu dua sampe enak, Dek. Lo tuh, manto. Tenanan, Dek, serius. Aku harus pamitan lo. Harus boleh rondo, oh. Ya udah. Kita aneh sampean kok. Orang tuh wego nggak tinggal. Mesti kehilangan aku tenan ya. Wede nih, lek kamu hilang, aku yuk gula eneh. Lek bukti nih sampan yuk nesu nih, tak pamit gula nunda nyaran. Yuk ben to, pengen nesu wak. Dang, cerita apa nanti? Gak, aku lek nesu. Patra modelmu megelnya, kok ralah nesu? Megelnya, tapi sampean sayang to. Alah, aja panggudu aja le. Alah, sayang pura. Ora. Lek ora yo wis gak cerita aku. Lho kok maksa? Yo yo sayang. Aku nang kene ra iso sapa-sapa, Dik. Kayak omah sing tak nggone kaya dene aku. Pengen ku arepe lunga golek kerjaan yo mbok menawa iso ngubah nasib. Terus aku piye to, Yen? Perjalanannya ada sik dawa, Dik. Sampai di situ sekolah. Ini kok jalannya pacaran? Mah ditinggalin ya? Dek. Kabeh wong tuwa pengen masa depannya anaknya cerah. Sampai tutup nang sekolah. Aku tak berjuang di masa depannya anaknya besok. Neng di kira jalan-jalan ki? Kene lo mas. Engkau window kene lo. Tapi lalang kini ki pula ya tempat umum tuh sih. Dinya apa tuh mas, lek tempat umum? Boleh ruh wong piye? Lah kan nak duwe ya wong. Iya mas, wite ki. Aku ki bojone cemplok lho, mas wis duwe bojo lho. Lah terus piye? Gak jauh neng tempat umum ini tuh sih sih. Mas Thomas, neng kene ae, aku lu sekadung demen neng kene. Demen ya demen lho, tapi hampir hama nih ngono lho. Mas Thomas, ayo. Kabeh pikir mburi mo. Yo lek no. Lah yo mbok ngono ta anje. Lah terus kok amu gak enek.
aku sih enak senyediki bejol. Omongan lu senyediki awakmu. Sampai kenangan aku. Aku mau kadang nekat. Nekatnya apa? Gantung diri toh. Senyediki awakmu tak gantung. Kerenge. Jadi masalah hati sampean Dewi sing lu ngerti deh. Tapi misal pas aku renek, terus apa nanya senyeduki aku. Lah aku nanya senyeduki be. Jadi hati ini sampean sing nompo, terus sampean iso bahagia karo wong apa ikhlas deh. Tapi lek ora, sampean mesti tak rebut meneh. Makane ndak usah nendi-nendi, ben aku ndak direbut wong liya. Kabeh berjuang deh. Ya bang kirim masa depan awake dhewe besok. Lek saumpama merjuangne tresno karo sayang cukup nggih omongan. Bocah cilik iso ngumbar swara. Matur suwun ya. Ora dhewe apa-apa matur suwun. Ya pokoknya matur suwun. Matur suwun yo apa? Awak selama iki perjuangane sampai kaya ngene. Yo sih, Dik. Aku tak pamit. Nek sampean yang masih hati-hati, jelali jawab di sini. Karo jelali mangan, dilungkas sampean ujian lulusan, sinau sing tenanan. Iso pengerti ngrek sampean wis lulus terus nasib iso rubah. Toko sing saiki ya di Tristone karo bapakmu. Oh iya, awakmu yo ngono yo. Jaga ning kondisimu sing hati-hati. Aja lali kirim kabar. Sampai ini lucu. Ya apa yang kirim kabar sama HP orang duwe? Ya kirim surat ngono tau ya ngopo piye. Gah, ora balesi. Ya suratnya lak isteko ya bakalan tak balesi tau. Iya iya. Hati-hati ya ya. Sayang. Oh iya. Yang. Sek, entar lo. Nyapu lo dek. Rate go ye. Nyabro jane. Mosal disangoni. Ayo isin. Dile. Loh. Nanti ta yang. Jo aku topi arep tak kekne. Walah, mi arep ngene topi to. Wis lakno ra sido. Dek. Aku nek kene iki lho. Sampe nek kono to. Topimu. Dua lah aku arep nyangoni. Ya bener nyangoni. Topimu kuwi to. Senyum dite aja le. Kok. Ora ndang gede. Yo utang iki sang. Aduh ngono tidak ning wong kok lho. Ya wis aku dalan aku. Yo hati-hati. Jelek no, beh. Yang kini kita. Oh Allah mas, neneng di nenek no. Beh, tapi mosok yo neng kini kita sing didilok sing disawang kulo apa, gue nih didilok ento. Ah sementing hawa nih penak toh, sejuk. Sejuk neng beritanya awak dewi lo sejuk wisan. Tapi ya, lo awak lo pas kadung tuh kau kini toh mas. Jadi penak neng hotel. Ana sesi-sesi sih. Yo lek kuwi kok gampang lek semulih he. Lah iya. Tapi masa yo rene lungguh apa kloso ning ngono to, beh. Yo sampean golek to. Kalo. Heeh, kalo. Tak jupuk ya. Enten nang kene. Oke. Nang kan mending go ya. Oke. Sih, taris sih. Ya, piye to, Mas? Ora ning kamar, ora ning jaba panggah ngono e polane. Lak demen lho sopo. Diwangi apa ora? Ora ning kono e. Sandalku ilang. Kuwi lho. Oh iya. Ini lho. Di mana? Lah, lek ngene kan lungguh kan mending. Ya toh? Lah iya. Ngulane roh kok ono piye? Lah ya kuwi to, Mas.
piye lek no? Gantian adem no. Oke. Lho, sih. Neng ndi kowe? Aku ning kene iki lho, Mas. Weh, ning ngene iki jenenge ndak pacaran lho. Ya terus piye? Jenenge kok ngadep. Lah ya rono lho ngadepe. Oh ala, ya omong to sampean ki. Lah ya mosok lek ngene iki marang apa ya pantes pacaran kok. Nah. Lek ngene kan meneh. Lah iya, wae brak yo omong kat mang. Iya, tapi mosok ngene ki yo pacaran ki yo wis ngene to. Ini ku wis demen to sampean. Ya urung jane, Mas. Yo ora ana apa-apane pisan. Lah iya, tapi aku iso sangu wis nggowo lho. Ya kuwi, sing penting ya kuwi lho, Mas. Iya, iya wis to. Aku wis coba duwite cemplok ning lemari. Kok lek keruan piye to, Mas? Ya jelas terus sing jupuk sapa nah liyane aku. Tapi aman to? Aman, wis to tak atasi. Oke. Morone galek golek keluarga ora temu. Bapak karo mbok ya sembuh parane ora ngerti kabar. Dek Pak Lik ya ora enak. Kek omah iki nek pemerintah tak kira mbiyen ya nek aku dhewe. Manggon oleh omahku dhewe kok ya ora penak mangkene. Alah sembuh piye carane lek ngubah nasib. Tak pamitan lunga. Apa to, Mbak? Hei, mandek ya mandek tapi ora ning kene iki kok bar ana lho. Anak apa to, Mbak jane? Kok Lah kae pramontore bojoku to, Mas. Ayo rana-rana. Mas, mandek kene. Ayo. Ngena bojoku ngono kalau Mas. Mbak. Anak apa to? Aku kok kaya ngono kan ngono kan kelakuane. Sik tembak aku ki tukang ojek karep kok konone iki remek aku. Lah iya lali lho Mas, sepurane ya. Ih, elepe. Ya wis lak no. Aku tak rono ya Mas. Mbak. Jane apa lho Mas? Katik ngene bareng cinta-cintaan to. Kaya cah cilik ka. Kok cinta piye to, Mbak? Duit lho aku ki tukang ojek to. Lah iya urung tak bayar ya Mas. Ya kuwi to. Terima kasih. Eh, Mbak. Bah, nyapa nek to? Helmku. Ya, wis ribet to. Bah, mending ya lek ngene iki. Lah iya to, Mas. Ini iki pemandangannya yo penak sejuk ya to? Iya lho. Satu lek di bojo terus gawa rondo ngono ki empane kok rasane piye ngono ya. Yo beda sing jelas. Beda yo enek piye ya? Enek wedine, enek menine ngono ya. Enek demene. Ya iya. Wah, ya aku ate wireng mendek karo. Yo ora apa-apa to, Mas. Lah iya. Dangdong dong tak dong dino dangdong dong tak dong dino dangdong. Iya kok malah pas. Iya. Dikendangi kok. Nek aso suwi ndak penak ndang kono dhuwit teh, bendang ale. Wah, sikilo lho. Lho, kata sangku. Lah iya,
Dan kau nak duit? Tidak jomblo. Janji tidak arroh. Nyoba. Yuh, mesra nih. Apa bojone lo ngono ki? Udu ya wae lo. Gendaan. Ki ngono ki ndak pamit bojone. Guna lek pamit ora yo malah diseneni ya saya. Iya, aku malah konangan no. Yuh, bojone lek suwabar. Jenenge bojomu sapa lo, Mas? Jemplok ya saya. Sik to, Mas. Aku koyo ndak asing to karo suarane. Ya iya. Sopo? Malah malu yumi podong nang suarane. Jale ngene ning mburi cempluk ki apa aku iki lho. Cempluk nang kene se. Konangan ya. Hah? Konangan ya, konangan. Sik cempluk, ngene lho tak jelas nih. Eh, hey, kowe gendaan gawe duite sapa? Gawe mobilnya sapa? Duit memang duite sapa? Duite cempluk. Iya ngono, padha ae wis ngene kan duwe bojo. Dadak kok rebut. Apa renek liyane lho? Salahnya aku. Bojone sampean ki lho geleman. Kowe ki geleman to? Ora karo Godir, ora karo Darsih. Bar ngono sapa neh? Ora sik Darsih tok, Godir urung. Aku ki kurang sabar piye? Oh Allah. Kowe mulih ora? Sik tok tak jelas nih. Ndak dijelas cerita. Apal aku pisan. Terus ngapa tanganmu duit-duit gue? Kunci mobil, dompet, kene. Barangnya sopo gue, kene. Ndang, cepet. Aku selak ndak kuat. Eh, aja mulai lo. Dek, kene. Dompetnya di? Hah? Oh, alah. Dek, jadi kamu dompet itu belum? Begini. Ya mbak tak bayar 5.000. Matur suwun. Tenang gini ya. Si tak tenang ni tak buri ni cemplok. Tenang ya. Eh. Yo ngalah. Si oleh duit 5.000 lo wes konangan neh. Gak piye wingko mas lo. Saya toplo aja min suwae. Gono kan nyapa kan bahagia aku. Yo ora ngono sembarang ki kena dipetung kena dijelasne lho. Hehe, sik to. Ora usah ndumuk-ndumuk aku wis cukup lho atiku wis tenang. Walah. Tapi aku ki ora nyapa-nyapa Yusmi lungguh bareng ngono ka lho. Wis to ndak nyapa-nyapa ritenda. Apa wis terserah sak karepmu. Aku sedak kuat pisan. Lek kuwi terus arep nang ndi nggo kunci mobil kuwi? Wes lho, wes. Aku wis dak kuat. Wis to kuat-kuat. Nomor aku ora nyapa-nyapa lho, Blo. Lek kowe kuat, kuat. Atas sono dhewe aku wis dak kuat tenan lho, Bartolo. Lah tapi aku ora nyapa-nyapa nyatane yo lungguh. Ora usah kemlinti, ndak usah ita itu. Ndek kene jame. Hah? Sembarang kok dalu ita, Blo. Bene. Jukun. Duwe apa? Sual sian karo klambi kok jaluk pisan. Ngono sik ita itu. Iye lho ngitu yo. Nang omah kok seneni ae kok. Aku ki sakjane lek gelem napuk kowe bolak-balik tapi aku gak tanganku marai reget, marai kotor. Kaya oh, kelakuanmu ki lho. Kotor disuwip lho. Piye? Kotor disuwi. Balen ana. Kotor disuwi. Ojo banter-banter dungone wong lho. Bene. Nggoh no lho ya. Bojone wis kaya ngono. Bondoku entek ki mergo tak nggih ngrumat iki lho. Aduh, yong. Adek saka kaplok piye lho, Blok? Untung-untungan blak tak tugel pisan. Loro lho masamu. Loro, sik loro ndi karo loro atiku. Wis pirang puluh tahun anakmu wis gedhe kaya ngono ka lho. Iya, tapi iki loro iki lara kene nggih nyambut gawe piye masamu iki. Digunting pisan apa piye? Ayo ada lho.
dandak nih motor tak kira lek iso langsung dadi. Mbak non dada antri malah mulai melakung ini. Loh, sopo kayak kok ngamplok bangkelan ya? Biasanya emang gendeng. Piye iki aku engko liwat? Iki nyapul Sun. Oh, alah awakmu to, Yeng. Tak kira wong gendeng kok nggowo petukan koyo ngono. Wong kok gendeng nggowo petukan kan yo. Ya sing akeh-akeh ngono. Ora kabeh. Awakmu arep nendi lho, Yeng? Lungo. Lungo. Kek nendi paramu? Ya sembuh Sun, pokoknya yo golek penggaian ben iso ngubah nasib ngono. Oh, alah arep kerja to. Kok ndelem? Servis motor. Karun dini wiki wong wedok ndak ngurusi motor ya gini lho Sun. Ya wis arep ngurusi apa to yang bapakku wis tak urusi arep ngurusi bojo rong ndek bojo. Ya iya lek masalah motor ben ngurusi Salim. Bukan nek kabel arek bojo. Yo sik to, rabi kok grusa-grusu kuwi yo ndak apik kok. Apa panggah urung cocok. Wong kabel yo tenanan kita karo. Iya ya, aku ngerti lek kabel tenanan. Ya terus. Ya lek masalah hati ki ora nek dipaksa lho, Yang. Hati neh, biyen pamitan arep rabi kira-kira sido. Lha yo gara-gara awakmu to. Ngapa mbahas masalah aku karo kowe neh? Gini wis bar to. Wis bar ya, ora usah dibahas ya. Ya iya, dis karo kancan. Ngene lho malah awake dhewe iki tenang, aku ndak rusak koncoan karo kabul ya karo aku karo kowe panggah ngene iki kan wis tenang to. Cicine aku yo duwe. Yo ya, aku sudah lah awakmu duwe iki. Alah, paling iki urung iso move on teko aku ya. Alah, awakmu kok pede men to, Yang, Yang. Yo ora lho sune ketokan. Yo ngene iki lho iki, ketok budhek kok anggemu. Nangeni dah. Tak walek insor kono lho golek gaya. Adek panggah galak ngono kok entang oleh bojo. Makane kabel. Ngene to. Ane nyedeki wong yo wedi lho Sun, mbok sing anggun lho. Kurang anggun to ngene iki. Gini aku anggun to. Anggun lek karo aku lek liyane rasa aku galak lho iki. Jotos lho. Sun. Yo wis aku tak pamitan ya. Tak budal aku. Pamit nanti. Arep kerja golek penggaian iki lho. Oh alah, ya wis lekno hati-hati, syukur selamat. Yata-yata perhatian to. Tak jotos panggah ngene. Bokongmu lho Sun. Nyapa lho bokongku kan biyen yo gedhe ngene iki lho, makane dijenengne godir. Aku ora ngomongne masalah gedine kok. Aku lho mik ngomong bokong. Wis apa yang di desi yo. Imut. Kayen kok omong arep lunga iki lunga nendi to? Yolah, kok ngosak nih men, luntang lantung kayak ngono. Yeng! Mandek kok, Yeng! Nyapun, Neh. Saya tau awak muka harap lu ngoneng di. Alah, teko-teko harap neng di. Jani, lu kan emang bangga ngono tak. Wes, Sun, wes. Yo harap gue penggayaan, apa no, lo? Lah, yo tapi tujuanmu ku lo neng di. Aku yurung di tujuan, Sun. Tapi yo, mbah parahin neng di lah pokoknya ini. Apa ya nek wong ndek penggaian to? Kek yo mlaku ngono kuwi. Dak numpak motor. Terus omahmu piye? Oh, genah udun aku ngono kok. Tapi kok tokne suwung mamane awakmu kok sing nggoni? Ya ben dinggoni sing liyane to. Barang manggone dunae dhewe ra penak. Tapi lek urung ndek tujuan mengko piye lho, Yang? Kan biyen aku nang ndek tujuan. Ya piye tujuan aku nang awakmu yo saiki wis arep rabi karo kabul. Alah, ora rasa ngono neh. Wong sing minggat dhek ngono kok. Ya ora, ora minggat kondisi lho Sun. Aku dhewe yo piye. Karo kanca ya iso to. Sejene ngono yo nuruti karepe wong tuamu yo rene salah. Paling bahas masalah lho Sun. Alasane kanca, alasane wong tuwa. Alah wes, mboyang, ora usah dibahas. Lah yo wis to, ora usah mumpung piye to. Njaluk bati terus. Ngono neh. Tak jatuh senang loh. Udah rasain besok nih, bis. Yang. Nyapo. Nendi paramu. Alah ratiko loh. Oh cuma gak ngunuh ya, Sun. Aku bakal ganduli ya, gak iso mangkat. Aku nengen orang ganduli gitu, Yang. Tapi bakal aku celuk aja loh. Kangen, kapan-kapan nek kangen kirim surat. Ya. Misto. Tak kabari ya, Pakmu. Aku kan kirim surat nyanti para nih. Iya, aku tak kirim di situ. Dia kan besti loh. Besti. Yowis kena hati-hati neng omah, syukur selamat.
kualik ya. Aku dungak lho, Sun. Eh, njaluk didungak nih to. Iya, adik kan kanca api to. Ya wis lek no syukur selamat, muga-muga ndang oleh penggayan, ndang oleh rezeki gek mulih gek rabi. Sun ya, Sun. Ndang ngabari ya. Insyaallah. Eh, Sun. Loh, ora tega to, sik celak-celuk ngono kok ngarani aku. Beh, beh, ora masalahku ya, aku miare pesen. Nyapa? Sawaya wae lek awakmu rabi dhisik aja lali kirim kabar ya. Walah. Gayane. Beh, aku ketabrak iki kok piye lho? Seto, beh. Beh, hop to, seto hop hop. Beh, seto blo. Seto. Seto. Yo, engko sanu ketabrak tenan. Napa, Blok? Ho. Walah. Aku lho kok tabrak terus ngeblak. Tapi ndak ketabrak to? Tabrak titik. Yo wis. Sik to, sik to. Nyapa to? Kadhe meneh suwe lho Kat Mang. Goh, nah lho rene su piye? Sik sik mandi-mandi sik iki ning rame-rame. Oh, siap Dan, siap benar. Pados nah. Parkir ngajeng Dan. Bayu anak polisi, Blok. Ben kapok, ben nyekel kowe kuwi. Kok iso aku nyapo lho? Bene. Pak, rame rame-rame, wonten apa, Pak? Bu niki. Rame-rame, Mang. Niki tas tukaran, Pak. Iki lho. Lho, tukarane napa? Bojoku lho, Pak, selingkuh. Weh, aja diomongne lho, Blok. Bene lho. Karuane nek bapak polisi sak menimbane ben sampe dicekel. Anu, Pak, salah paham namungan. Mboten salah paham, Pak. Niki konangan selingkuh. Pak, Bu, tak tekoni kok panggah tukaran wae. Eneng apa to? Anu, Pak, aslinya salah paham. Lah, sampean mau kok pas liwat. Niki wau pas rutinitas patroli tiga pilar bersama anggota TNI dan anggota kecamatan, Pak kasih tantrip bersama anggota Intel melakukan patroli rutinitas ningali penjenengan tukaran mawon ning teng Jawi. Oh, alon saking cempluk iki lho, Pak. Kurang irem karo bojo jatluk ya. Boh. Ini lho Pak tak omong. Tapi bojo ku lak mijo. Bu, jalarane piye to Bu perkara niki? Ngeten lho Pak. Bojo kula niki konangan selingkuh. Boh ngoten. Terus sing setunggale pundi selingkuhe teng pundi? Selingkuhane boh ning ndi bojoanmu, Mang? Aduh, woy, selain itu tak gulangnya aku teko, aku lali, wong ini mbuh barang ini, ya. Pak, titip. Hah? Ngatir itu lho, Pak, malah marah ini bujuan. Sabar, Bu. Ditunggu sauntara, aku dirembuk sing apik neng kantor. Sabar niku lek peng setunggal, toh, Pak. Lampun bolak-balik lho, ngatir niku. Oh, ngatir, ya. Sabar, ya, Bu, ya. Kalau tak matur kali anggota kula, kan matur si... Pak Sinten Bartolo nih kau bang. Nggih. Pak Naryo nyuwun tulung jangan Pak Dosi kali Pak anggota Pak Pri Pak Dosi Pak Bartolo nih kau bang. Coba. Monggo. Syukur gue bar. Beh kok sampai Yami ini lo. Padahal aku mau wis kok ngendi-ngendi lo lek pengale. Beh. Eh, tak mau nih. Piye Mas? Enak polisi patroli aku tukaran karo cempluk. Terus piye? Ayo mlayu. Ya. Eh, engko lek sampe ditangkep polisi ora ya berat. Ya, mlayu aja. Urusane kedawan-dawan mali ya. Lah iya ayo mlayu. Eh, yes ya lan iya. Eh, kok mlayu to? Parah. Lho, sampe arep nanti. Ajen pipis, Pak. Iki mau tak sawang karep pipis tambah guncingan tangan. Duh piye tambahan?
Langge to. Iya to, Mas. Lah iki sapa iki? An kanca, Pak. Lah iki mau sama janji arke goleki gendakane sampeyan kok tambah iki kanca. Lah iki sejati niki sapa iki? Lah ngene iki. Ya sik ya. Beh piye to, Mas? Lah gak ngerti wong cemplung guru-guru nek. Wis jati ini jenengan cinten to, Pak? Oh, rencange Pak lo. Kok tambah melayu. Ayo wis, iki sampean janji mau arke diselesaikne. Ayo, marani bojone sampean sing ono sik permasalahane tukarane ben ndang selesai. Kok kula dibeto to, Pak? Kula mboten usah dibeto to, Pak. Yo iku permasalahane bojone Bardolo mau nuduh Bardolo lek Bardolo di gendaan. Dadi ayo daripada rame-rame ning pinggir dalan disawang wong rapena, yo rapi, bengi-bengi ini, ayo ndang diselesaikne bareng-bareng. Piye to, Pak? Lo sampean ki? Ndak ngerti ya. Ngoten to, Pak. Kok tak derek njenengan hasil mawon ae lo. Yo wis ora apa-apa, ayo derek bareng-bareng. Engko derek ning kantor ae diselesaikne permasalahane ben ndang mari. Nggih, Pak, lek ngoten. Yo, monggo lek ngoten. Monggo. Pak, kok dua, ngomong ning ndi to sini? Niko. Iya, sekarang monggo tumut kula teng posek diselesaikne ning posek mawon. Teng posek, Pak. Nggih, enggak apa-apa diselesaikne ning posek. Monggo, monggo. Monggo. Oke, bener napa? Iki awak munggah ning kono. Ayo ibuke. Ibuke kene. Pak Bardolo, kali Bu Tumplo, kali Bu Dace, tepangaken niki Kanit Reskrim Polsek Sendang. Ya. Gila. Niki wau Pak Kanit, di waktu kula patroli kali tiga pilar, menanggih Pak Bardolo, tukarian kali Ibu E, si Bu Tumplo. Perkarane pun Pak Bardolo, dulan kali budak seh rame-rame tenggalan kalau betul dan polsek samiko coba ditangani kasus itu pripun tuh Pak ceritane wau ngeten lho Pak. Hop stop lek sing cerita sampean mesti omongi ndak sak beneri tak aku wae sing cerita lek sedikit kono aku lho kok awak bene tak wakilane nyapa to meneng ae nguran. Kok kok critane wong sakno kok gae-gae sing ora-ora kok ngene. Ora sonak sanu, marai critamu mesti melok-melok. Ya ora lho nyatane aku ning kono ora apa-apa ya, Cek ya. Heeh, Mas lho. Lah iki lho gena. Lomplok. Eh, stop, stop, stop. Ini kantor polisi iki. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Pripun critane? Pripun jalan cerita, Mbak, Mbak? Pun bareng-bareng ngeten iki, bingung polisine. Nggih. Ngeten lho, Pak. Hup. Meneng mau, sing cerita ben aku. Ngeten lho Pak, bojo kula niku konangan selingkuh. Kalih niki lho, gek kula merui piyambak, ngerti dengan mata kepala kula sendiri lho Pak. Oh ngoten lho Bu. Pak, Bu, yeah. Pak polisi bukan ikut campur masalah keluarga jenengan. Yeah.
Nggih. Diketahui jenengan wau di jalan melakukan ributan di jalan. Jadi itu mengganggu ketertiban umum. Halo, Blok. Ganggu ketertiban umum kalau malian. Lah iya, rungokno. Lah iya aku wis krungu, salah ya kalau ngajak tukaran pinggir dalan. Ngomong udah disuruh ora ganggu ketertiban umum. Sampean ki wis salah kok dadak ngumbal to. Ngejak tukaran apa piye? Lah iki wis tukaran ngono, pada tukaran ae wong genah ning kene yo awakmu ngajak tukaran. Wong kurang ajar kok nyantune sapa sing kuat. Aku lo kuat Mas lo ya. Hah? Kok kudu ketemu ning kene lho. Halah, sampean karo sampean hop hop hop. Pangkat tukaran menah ae. Lu ngantu yo cemplok lho Pak sing marai. Sampean ku lo. Lu aku nah. Wis mulai, mulai nah. Pak Bartolo, Bu Gemblo, Pak Bu Darse, Gira. Sampean wis dhewe putra nang dereng. Pak. Sampun, Mas. Pinten? Setunggal. Lah. Niki Bu Darse. Ya, Pak. Kuwi pun panjen yo rondo. Nggih. Iki ngene, Pak. Bu Darse, ya. Perbuatan penjenengan tertangkap kalau terbukti niku dikenani pasal 284 KUHP tentang perzinahan. Lah kuwi ancamane 9 bulan itu delik aduan nanti bisa diproses oleh Kanit Reskrim kula. Dimareni ya, ojo dibaleni maneh terus budar sih ojo ganggu rumah tanggane. Yang itu ngesane yogane. Rungokno, rungokno. Awalnya dia kemarin dah sebelah. Oh. Walah ngoten to Pak. Lek ngoten kula mboten sida ngadu, Pak. Jalur damai mawon, sing penting sampean kudu janji kudu mari lho ya. Mari awake ya, Sir. Janji karo Pak Polisi. Nggih, Pak. Anu, kula tak prei tak mari. Sampai ndak mari ditenono, lho. Dukani Pak Polisi mbok ning penjara we. Ojo to, Bro, mana isi sekolah sapa sing ngiwangi mobil ijar. Lah iya. Lah mbok yo ngono, rukun nah karo bojone. Nggih, Pak. Ojo dibaleni nah, ya Pak Bartolo. Nggih, Pak. Terus Mbak Darse ndak golek bojo, aja ganggu. Pak Bartolo, ben antara keluarga iki rukun nang rukun ae. Ya, Pak Darse, ndang saiki salaman, salaman. Salaman, Dok. Kepada Mbak. Nggih ngoten, Nak. Kula tak pamit, Pak, nggih. Nggih, Pak nuwun. Kula ngapunten repotne jenengan. Nggih, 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 Pak, nggih. Ayo pamit, Bu. Nggih. Pun baleni Pak Bartolo, nggih. Nggih, Pak. Monggo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Walah dan enten perkara aneh-aneh. Yes, ngene iki. Masyarakat oke, yes ngene iki. Mesti eneng-eneng. Yo, di sabar lek nangani. Alhamdulillah sudah tuntas. Wong nggih, Dan.